mulai. Tukulan anyar iki jan. Wah, ayo jasa iki tenanan. Tuh. Tukulan anyar. Tuh. Wah. Yo. Ngene iki nek ora kuat imane. Halah. Sembarang kalir diterak. Duit wedok ya diterak, pon kliwon ya diterak. Nek gur nuruti nepsu. Tuh. Digendong abot, diselehno iman. Enggak, kuat-kuat dulurku ya. Ya. Aja dolanan wowo, ku nek mimisen ya. Hampir Mas, 200 nego tipis. Presik Mbak, dana pelajar. Piye rum, bocah meneh, urung anak lebon. Gek ginjuku lho engko blintek. Gak nganggo apa aku engko ben. Sik to sabar, engko yen 2 anak lebon, nganggo krayon sik alem ginjuan. 50 Mbak, gelem aku. Mas, kamar nomor 1 lho ya, ojo sampai salah kamar. Mulai. Tanteni ndek kene. Mulai muncul. Aku khawatir lali. Ya, ojo keliru lho ya. Tanteni. Ketika hatiku dan hatimu bertemu, disitulah terdapat 2 hati, yaitu hati-hati ketahuan. Mas Yanto. Iki cawetmu ketinggalan, Mas. Wes urung bayar, San. Bayar sih, Mas. Bi, ndang mulai nang Indo wae. Engko tak lamar mahar 5M. Mripatmu kero ta babuke dilamar nganggo 5M. Kira piye to, Bi? Lah wong wis seneng kok, Ya mending entuk artis tuh. Mah, aku pilih kowe wae. Wes angel. Aku tak seneng artis kok. 500 juta lho moto wis ijo opone 5M kok seneng wong kaya aku gak mripat kero tak kesel dia dengkulem jebol wae. Nah, Lah wong seneng ki ora mikir 500 juta apa meneh 5M, Bi. Kecil ngono kuwi, Bi. 5M paling mlebu, metu, mlumah, miring, muncrat, ya ta? Lah yo iku lho maksudku, Bi. Mahare mlebu, metu, mlumah, miring, muncrat. Lah sing dilek yo kuwi mahar muncrat kuwi. Nek gak muncrat ora lega. Dong kok ora kuwi, Bi.